Sawise pelantikan ing Surabaya, aku lan sisianku tumuju menyang panggonan tugasku sing anyar. Sawijining pabrik gula ing pesisir lor ora adoh saka kutha kabupaten. Sawise kuwi ing dalem 3 dina, kegiatanku yaiku nganakake sapertemuan karo karyawan pabrik lan bojone ing balai pertemuan. Kenalan ngiras ngilingake tugas kang kudu diemban. Nuli ninjo emplasemen lan mlebu njero pabrik serta besali, banjur ninjo gudang gula, penampungan tetes lan gudang pabrik. Gudang pabrik kanggo nyimpen barang-barang keperluan pabrik, alat-alat pertanian lan barang-barang bekas. Ing ruang kanggo nyimpen barang-barang bekas sing ora bisa dimanfaatake kanggo keperluan pabrik apa dene kebon, penataane ora bisa rapi. Jalaran maceme barang lan ukuran sarta wangune maneka warna, ana genset bekas, kompo banyu kang rusak nemen, bagian bodine traktor, ban traktor kang ora bisa dienggo maneh, lan meja kursi tamu, kursi-kursi liyane lan jam tembok antik. Aku nyawang kursi antik sakjodo kang diseleh ing pojok kidul, isih meger-meger ngadeg, katon isih kuat, digawe saka kayu jati. Wangune kursi luwih gedhe lan amba katimbang ukuran kursi jaman saiki, nanging warnane wis ora karuan. Panggonan lungguhan lan sendenane saka ram-raman penjalin wis bodol kabeh. Ketambahan sawang nutupi salumahing kursi kuwi. Aku ngira biyen kursi iku dadi kelangenane sing duwe utawa sing nganggo. Nalika isih apik tentu krumat, ana ukiran ing bagian sikilan, tanganan sarta sendenan perangan dhuwur. Aku ora nakokake utawa ngrembug bab kursi kuwi, senajan aku kepencut lan kepingin ngramut kanggo barang inventaris, kuwatir dikira pejabat anyar neka-neka kemilikan lan sapanunggalane kabeh isih tak simpen ing jroning ati. Omah dinas kanggo pimpinan pabrik madhep ngalor biyen katelah besaran. Nyatane omahe pancen gedhe lan amba merbawani, latare saembrah-embrah. Latar iki mangku dalan gedhe kang rame dening swarane kendaraan-kendaraan. Srambine amba lan dawa, dhuwure 1 meter saka lumahing latar. Dadi ana undang-undangan sadawane serambi kuwi. Senajan atape saka seng, ananging ora marai sumuk. Jalaran dhuwure ana yen 6 meter saka jubin marmer. Serambi iki diisi 2 setel kursi tamu kang wangune gedhe-gedhe. Nyata iki kursi kuno kang isih kopen, paling ora panggonan lungguhan lan sendenane tau diganti bulaje. Sawetara pot-pot gedhe kang ditandur kekembangan ditata cekli ana ing serambi iki. Lukisan gedhe dipasang ing tembok, mahanani swasana serambi iki dadi luwih nges. Ing serambi sisih kidul ana lawang kubu tarung gunggunge 2. Lawang iki nyambung serambi karo ruang tengah, ruang kanggo santai lan dahar. Ruang iki mangku kamar tidur kang cacahe ana 4 tur ombo-ombo. Latar kang ombo iki ing bagian wetan kanggo dalan mobil mlebu metu besaran. Ing pinggire dalan ditanduri wit pelem tarik-tarik, wiwit lor nganti wates besaran ing sisih kidul. Liyane diwangun kanggo taman kanthi tanduran kembang maneka warna kang resep ing pandulu. Sing tanggung jawab ngopeni latar ngarep lan mburi kuwi jenenge Pak Ahmad, sawijining karyawan pabrik
pabrik kang umure meh 50 taun. Wonge sregep. Priya kanthi pawakan sedengan kuwi tau cerita menawa bapake mbiyen dadi pelayan besaran kene. Jenenge Pak Kasan, omahe ing mburi pabrik. Saiki umure 80 taun luwih, nanging isih sehat, mung suda pangrungon lan pandelenge. Ora krasa wis 6 wulan aku lan sisianku manggon ing kene. Yen dong lungguhan ing Serambi, gawang-gawang aku tansah kelingan kursi antik sajodo kang dibungkus sawang lan lebu ing gudang pabrik. Serambi sakmene ambane yen mung ketambahan kursi sajodo kok ya isih mathuk. Kursi kuwi apik yen diseleh ing wetane lawang. Kursi kuwi rak luwih dhuwur katimbang kursi tamu. Dadi menawa lungguh ing kono luwih rawa bisa nyawang latar kang asri dening kekembangan lan kolam kang direnggani air mancur ing tengahe. Bisa nyawang dalan gedhe kang tanpa kendhat diliwati wong liwat lan kendaraan liyane. Tak pikir lan tak timbang-timbang apa pengaruh lan akibate menawa aku ngongkon andanku ngetokake kursi anti kuwi saka gudang, banjur didandani nganti bali asli saengga bisa dipajang ing Serambi iki. Niatku becik, ora bakal cilik nguasani gedene nganti ngepek barang kuwi. Kena apa kok tidak-tidak? Bismillahirrahmanirrahim, lillahi ta'ala. Isuke aku perintah nyang kepala kantor supaya ngetokake kursi sajodo kuwi saka gudang lan ndandakake nyang jok mebel kanthi weling supaya palungguhane lan sendenan tetep dipasangi ram-raman penjalin lan diplitur sing apik. Ora lidok bareng wis dadi kursi iki pancen apik tenan merbawani. Sidane aku kongkonan nyeleh ing panggonan kang wis tak rencanakake. Yen sore aku kober lungguh ing kursi kuwi. Senajan palungguhane mung saka ram-raman penjalin, nanging rasane empuk, kepenak, bisa nyawang sesawangan ing ngaret kanthi bebas. Esuk iki sakwise salat wengi lan dzikir, hawane sumuk, isih sawetara wektu ngenteni salat subuh, aku metu saka besaran mlaku ing latar golek awa seger. Tumuju gardu penjagan ketemu satpam pabrik senden ing kursi keturun. Aku lungguh ing kursi sacedhake. Sajake satpam kang jenenge Satumin iki kesel banget nganti nglirwakake tugase. Tak enteni sawetara, dheweke krasa yen ana wong ing sacedhake gragapan tangi bareng weruh yen sing njajari kuwi aku. Sakala katon bingung, akhire njaluk pangapura. Nunggal dina sawise isa aku mulih saka kutha karo sisianku. Sajake Satumin satpam sing mau bengi jaga saiki entuk giliran peluk sore. Hawane panas, aku ngisis ing Serambi sedelok, nuli mlaku-mlaku nglemesake sikil. Tekan gardu penjagan, Satumin aweh urmat, takjak omong sing ora ana sesambungan karo tugase. Nuli dheweke celathu kanthi ngati-ati. "Kepareng kula badhe nyuwun priksa, Bapak." "Iya, ana apa? Menapa kala wau dalu wonten tamu nyari ing besaran?" Aku meneng sedelok saupama ing panggonan kono padhang, kira-kira Satumin weruh yen bathukku jengkerut, mikir arep nyang endi tujuan pitakonane. Aku omong apa anane, "Kok ora ana? Ana apa to?" "Nyuwun pangapunten, Bapak." Dheweke banjur meneng. Aku malah sing ngoyak. "Coba crita ana apa?" Dheweke katon wedi nanging kumecap. "Kala wau dalu sasampunipun tabuh kalih kula sumerep wonten pawongan ageng inggil lenggah ing kursi
inggil ing Srambi sisih wetan. Lho, ing sisih wetan lampune rak remeng-remeng, apa pandelengmu jelas yen kuwi wong? Pitakonku ora percaya. Inggih, leres mekaten, malah nalika Pak Komandan utawi Komandan Regu Jagorawuh piyambakipun tumut ningali, lajeng tiang kalih kanthi alon-alon nyelak, sumerep-sumerep paraga ageng inggil punika musna. Krungu omongane Satumin, githokku ndadak mengkorok. Sawise sawetara kanthi sareh aku celathu. Min, apa sing mbok kawruhi becike aja diceritak-critakake marang wong liya ya. Sendika Bapak. Sawise kuwi aku malah sering menyang Srambi maspadakake panggonan kang diceritakake Satumin. Sawijining dina sabubare salat subuh, aku liwat Srambi sisih wetan. Rumangsaku ana sing aneh. Aku mandeg, irungku mambu barang sing apek, nanging aku ora bisa mesthekake ambune apa. Suwe-suwe aku kelingan lan ngira menawa iki ambune rokok. Gek sapa sing rokok ing kene? Aku ora crita nyang sisianku. Saben dina tak perlokake liwat Srambi sisih wetan kasebut. Kala-kala mambu ing liya dina ora. Tak titeni saben dina Jumat lan Selasa esuk ing kono mesti mambu rokok. Gek ambune jan nyegrak banget. Yen Satumin sing jaga, aku merlokake marani lan ngejak omong ngenani wong gedhe dhuwur kang ngetok ing Srambi. Piye, aman-aman bae to? Wangsulane, kasinggihan Bapak, mboten saben dalu tiang ageng inggil menika ngetingal. Saelingmu dene apa bae? Dheweke meneng sajak ngeling-eling nuli celathu. Menawi mboten lepat ing dinten Senin kalian Kemis dalu. Ladalah kok sambung karo ambune rokok ing dina Jumat esuk lan Selasa esuk. Apa wong gedhe dhuwur kuwi lungguh ing kursi antik karo udut? Aku mikir dadi underaning rembug kedadian ki ana sambung rapete karo kursi antik. Aku gelo lan nutuh nyang awakku dhewe, kadhik ngopeni si kursi sing wis disingkirake ing gudang puluhan taun suwene. Nyut aku kelingan nyang Ahmad tukang kebon besaran. Sabene dheweke tau crita menawa bapake tau dadi pelayan besaran wiwit jaman londo biyen. Sapa ngerti ana cerita sing bisa buka wewati iki. Esuke nalika aku arep nyang kantor ketemu Ahmad kang lagi ngasah arit saka dhuwur mobil, aku ngomong, "Ahmad, bapakmu ra sehat to?" "Inggih, Pak. Menapa wonten dawuh?" Aku celathu, "Tulung ya, Mat. Mengko sore sabubare magrib bapakmu jalan mrene. Aku ana perlu, ora bisa to?" "Oh, inggih saged Bapak." Sorene Ahmad karo bapake jujuk Srambi mburi. Sawise pitepungan karo bapake, tak temoni ing Srambi kono. Suasanane malah santai karo nyawang taman mburi kanthi kolam iwak maneka warna kang lelumban sinartan mancure banyu saka dhuwur. Sawise omong-omongan ngalor ngidul, aku takon, "Pak Hasan, kados pundi kawontenan besaran rikala jaman Walanda rumiyin?" Pak Hasan banjur crita menawa bapake dadi pelayan ing besaran kono. Pirang-pirang taun dheweke ngernet nyinau carane leladi ing besaran. Sawise bapake pensiun kanthi idi administrature sing jenenge Tuan van der Broer, penggawean pelayan lumengser marang dheweke. Sawise nyambut gawe kurang luwih 3 taun, ana owah-owahan kahanan Jepang ngraboso mlebu Pulo Jawa. Ing taun 1942 iku uga pabrik gula iki dibruki serdadu Jepang. Tuan van der Broer sak anak bojone kapiko Jepang, ora ngerti nasibe sakteruse.
Nalika tak takoni apa Pak Kasan isih kelingan blegere Tuan Brur lan apa karmane wangsulane, briyandunipun ageng inggil. Pak Kasan ngadeg karo ngangkat tangane 1,5 kilan ing dhuwure sirahe, nuduhake dhuwure Tuan Brur kira-kira luwih 180 cm. Braubanipun bunder, pribadipun wiyar, bringosipun subur, boten kopen, ngantos nutupi lambe nginggil, temu gelang kalian wulu jenggot, saha godhekipun. Karmanipun nggih udut tanpa kendel, nggih udutipun cerutu. Dek dadaku kaya ana sing nampek. Aku senden ing kursi, gek wong gedhe dhuwur sing gaweane ngetok nyang Satumin kuwi memedi kang membo-membo Tuan Brur. Jiblis banget karo ambu apek kang tak kira rokok, jebul cerutu. Mulane ambune jan nyegrak banget. Ing sawijining dina aku mulai saka Surabaya para esuk, kira-kira jam 2 luwih. Aku mandeg ing gardu penjagan besaran, dilalah sing jaga Satumin, omong-omongan karo dheweke, nanging mripatku nyawang nyang serambi besaran sisih wetan. Ing antarane lampu kang remeng-remeng ana bleger kaya manungsa lungguh ing kursi antik. Mak tratap, dadaku kemesar. Satumin tak cablek nganggo tangan kiwa, tangan sisih tengen nuding yang serambi besaran. Satumin melu nyawang karo celatu. "Nggih, punika ingkang nate kula aturaken." Nalika aku lan Satumin mlaku alon-alon tumuju serambi mau, bleger manungsa brewukan gedhe dhuwur kasebut mak pelas ilang. Isuke sadurunge makarya aku nginguk serambi, mak seng ambu rokok nyegrak ing irungku. Aku kelingan saiki dina Jumat. Tekan pabrik aku mampir nyang ruange kepala kantor, tak dawuhi supaya utusan wong mindah kursi antik sakjodo saka serambi besaran yang balai pertemuan. Kursi kuwi kena kanggo palungguhan wasit tenis meja.